Lele ges 1 kilo. Lele 1 kilo guys. Neng Korem sore ini ki guys. Kilo. Mau hari belanja lele. Nek 20 sak kilo metu akeh. Soale porsinya ya rada lumayan cilik lah. Tak ono. Entek berapa rolasan mulih ya? Apa? Terang ekor. Bong rolas pal rolas ento ya. Paling rolas rolasan lah. Wis ngene iki lur iki suasana ning gone Korem sore adean magrib. Mateni sik Allahu Akbar. Ki magrib sik. Mari ini mari adan langsung lanjutnya lur, oke. Terus tonton dan jangan lupa like, komen dan subscribe. Karena subscribe itu gratis. Oke lur iki ning Korem. Nek Korem lho, iki jajanane. Jajanan pasar. Jajanan pasar lur. Iki kowe iki kira. Yo. Ini lur Mbak. Tusuane iki lho. Tusuane piroan Mbak iki, Mbak? Sini iki lho. Grontol. Yo iki lho enak. Iki, Mbak. Grontol. Tuh piro kowe? Piro, Mbak? 5.000. Tak wae, aku gak tak, aku gak. Ah, 5.000. Grontol lur 5.000. Yo. Apa meneh, Mbak? Jajanan pasar. Magrib bungkus, eh? Nah, oke bungkus. Yuk, yuk, perlu nambah lagi. Berapa? Nah, ini si Cimbak Wayora. Tahu. Terus, lagi kurung ya? Apa? Ini apa bagi Mbak? Besar. Sing iki 2.500. 2.500. Iki, Mbak. Met. Mana? Yo sambel. Nggih. Sambel. Iki nganu to, Mbak? Iki Korem lur iki lur. Lho. Posisine wis arep magrib. 2.000 gak oleh ngopone. 2.000, Mbak. 2.000 ngopone. Kayak gitu kayak suane akeh ning Korem. Terus go meneng. Eh, ayo. Terus, Mbak. Ini 15, 17 sama kong. 15. Itulah 1000 lur. Suwanya Mbak, magrib. Nah, biasa ini kilor. Wes belanja pokoknya dek Korem ini. Enaknya mau kilap tak pokoknya sini. Tapi siapa apa? Los, los. Ih, enak cekal sobar. Ibu, mau kesini kilor, kesini ki. Tahu bas, tahu bulat ya enak lo. Parfum. Nek kaya akeh nek bengi akeh wong tangkro nek kono. Rawek akeh. Korem iki lho. Piye? Kurang mayah mungkin ta. Wah, akeh panganan mung kalek milih tok. Nek Korem ngene iki karek kono dukunan lho. Oke nek kuat ya wis mampir terus kowe. Oh iya. Ditik apa? Stiker-stiker ya nek. Sempol ayam wis cukup di sini. Sempol itu mana? Mana? Sempol itu mana?
pulang kan aku. Terus maghrib loh segini lagi. Oleh mau uang lipat sing ning gone gang sing enake lho. Sing kae lho. Kebiasane 1000 apa 500? 500. 1000. 1000 cuk, 1000. 1000. Wis ngono kae. 2000 oleh. Ora ya ngono iki dhewe mung genah pakul dhewe wong tetep. Pakul dhewe. Ora apa sing ngene iki. Los. Pas los los los. Kelosen malah iki yo kuwi wae wong mulai lho iki dadi wis ngene iki. Rame. Magrib magrib pakai wong mulai kerja. Sing ngene iki. Goni rame, jangan lupa ya like, komen, subscribe dan share. Nah, segini ki jenenge perjuangan. Ngawali ga YouTube is segini ki biasa. Tilok ni uang ini ni biasa. Tilos kebaik, tilok ni uang edan ya ben. Uang stres ya wis ben. Terana je perintis segini ki. Kau nak wis oke, nak wis hasil. Kau lagi, oh kaya koncoku. Dulurku terus dalam batinku gatel. Astagfirullahaladzim. Karena tidak talent, guys. Karena tidak talent. Gak terlambat. Dulur, sekian lagi, sekian lagi. Rene liane las. Beringose nyopros rebung cukur dapet. Sekian lagi lo, gurih ramai lo. Ye, lo gimana? Saudaraku. Dampet aja jebut sedane cocotku tocok. Wes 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 pancen ngene iki mau wis. Heeh. Wis blonjo akeh. Lumayan 150. Enggak sampai enggak sampai. 20 lelene. Lelene 20 karo iki jajane. Mau pasar kuwi mung 17.000. 37. Apa-apa. 37. Channel tapi yang versi gede. Bapak tuh. Enggak. Kak. Kak. Channel. Duh. Ya. Guys. Pak iki mang senal. Padahal ngene iki nang desa 1500. Nang kene 2000. Nek nang desa di ditumi nek nang kene di sunduki. Cok, samplok. Lha iki jenenge Senail. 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 Yo cek kok. Yo ngene iki. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Yo banjune. Kita kone bukasku lho. Toko rezeki, jualan alat tulis dan bahan-bahan plastik karo bahan kue kayak kue ini lengkap. Enak cenele ya. Cenal. Jangan lupa di like, comment dan subscribe. Enak sih. Enggak tahu. Boleh. Ane. Oke. Nganu. Woi. Ki jajanan pasar 2000. 2000. Biasa ngunan bisa nih. Iki ketan. Low sauce. Sat barang apa ya? Korem. Iya. Korem ini pacet, pacet berapa? Coba ya. Ini ketan empuk lebih enak. Asin sih. Asin. Oh. Ya, wah. Sumpah, asin. Asin. Aku nama asin asin. Ngomong enak enak. Sumpah sih seling. Ayo, enak. Tadi ya, sebentar lagi. Tadi ya. Seling.
Saka bumbune sudah asin kok. Wis. Lah ngene pas tak pangan, los. Telepon. 2000. Telepon. Mar. Goblok iki. Tak mar. Telepon kok ora moncot ning jero. Kurangi. Kudu belajar karo dhewe. Wong telepon iki enak iki dicrotne ning jero. Kulo ni titik. Sampe muncul njogo ya. Teleponnya enak patah enak. Nah, kak bejo ya. Enak. Itu kasih nanti, tapi tak enak. Teleponnya enak. Udah seron. Cuk. Mimpi. Oke lagi. Lagi, eh cik. Kusini cok. Goblok, goblok. Grontol. Lagi ini manis-manisnya gitu. Tapi larang men sak porsi 5000. Mahal wah. Tuwek jagung mang. Wah, ini bijuk mang. Wong tuku 2000 yo oleh. Iki aku jagung dikampili tok. Ya. Grontol lho nek wong desa. 5000. Nek wong desa ngono kuwi grontol. Gaduh kan grontol 5000. Ngene ahli tuku 2000 oleh. Siapa sih aslinya mah? Itu lu kurkur. Tolong ayulah, oleh. Masa lemang ayu, lemang. Jangan ya kapten. Kapusan. Kapusan apa? Kalau kena, naik gue. Orang kapusan. Lah yang mungkin rekan enggak pun. Nanti aku. Oh iya. Aku ngomong nganu ya, serius lho ya. Kan menurut awake dhewe, selera awake dhewe-dhewe. Ngoko pamel ku telepon ning menganyep. Rasanya kurang loh. Satu khusus mau kasih kan? Ainan, mang bingung. Saya nggak bokol loh. Biasa. Tapi seenak sing biasanya lewat. Cari masanya kurang jos loh. Yo kan uang kan dewi. Selerane wong dewe-dewe, late wong dewe-dewe. Mbak Nora mboten tak sawat ngomong. Kok sing ngomong like, di komen, di subscribe, dan subscribe. Kalau subscribe itu gratis. Tapi makan biasanya aku ini seneng tantanol tapi kini coba ngoceh hai salah emang kemaruk 5000 untuk kamu kamu rontok batin loh kok 5000 kok ya kamu kan jadi apa pak neneng kira jenis pak blendung grontol yang diso Jawa Tengah kono grontol yang ini jenis blendung jenenge di Mubang. Mubang Blendung nah. Sok kabeh. Minta. Minta. Jangan menghapusi publik. Di lo masih banyak. Tuh kue kemarok 5000 nek. Habis ini minumnya tuh. Das krim. Ketau Lagi kemahan lagi salam batang gak pernah? Gak bisa.
Oh, emang aku kiri. Ini jadi kalau kiri itu juga keblok. Masanya ini tapi tak akan ini jagungnya kerasa jagung dia. Jadi biasanya anak kalau manis-manis biasanya manis-manisnya ya jagung tok. Jagung lah jagung rasa ayam lah bingung gue kok. Ini kudunya kita Biye. Demo. Cik. Jagungnya kalau jagung ya. Goblok nih. Dulunya kasih manis sih, tapi gak apa kan jadi apa tuh manis. Angel, angel lu sangel. Gak pas, gak pas, gak pas. Tuhu gimana gak pas? Nah, gak pas. Semoga jualannya ibunya laris manis. Amin. Ibunya panjang umur, murah rezeki. Oh ya, itu apa? Terus dipelajari apa? Lebih baik lagi lah. Ya. Ini selera nih wong DWJW wis ngono ae ya. Tapi iki mau nek sundukane usus mau nek dhewe mangan. Pas, cuma lebih gaduh kasinan. Menurut awak dhewe. Congore untuk kuntale lho. Rambut anak sawat sampai kemaruk sehingga kau tuku kui sopo 5,000 batin kau tinta ni berana entak kak popo nak gak tinta ni lor eman eman gak edwe iya poramu Basir eh cuk cingire cok weh cungurnya dulu cungurnya. Oke yang suka jangan lupa like, komen, dan subscribe yo. Kilo neng pasti kisah kotamu cinta nih karek titik kilo. Tak omong netizen gue, tak omong nih pemirsa kilo. Ije enek neng ini. Pelan pelan. Yang. Lo gak cinta noy pemirsa kilo piye gini. Piye pemirsa nih menurutmu? Wes. Sekian yo lur, kimong jalan-jalan sore kita. Sambil jajan jajanan pasar di Korem. Kalian yang suka jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Assalamualaikum.